dalange. Lamun arsa lamun arsa antuk jatuh krami. Den perang yetno ing pamilih
Kula napa? Kula nggih mboten ngerti. Lah nek ora ngerti takon. Coba iki mau ya ana kancane lah nggih meh kelalen kula. Isil nggah teng mriki sing tumut ngestreni. Monggo nggawa Mas Bor monggo direncangi asing didhawaken napa? Ireng manis mawon nggih. Ireng manis. Monggo. Pak D. Ayo Pak Bawor. Monggo. Pokoke apa? Ireng manis niku lagune lagu sing paling kepenak. Sing paling apa? Pelo barang tapi Nggih. jan sarang gene kula mah. Niki jiweng napa-napa Mas? Niki Iman. Iman, oh berarti Immanuel. Mas Immanuel. Alah kok jenengane kok milenial to? Lho, Immanuel. Arep tak cedakna ora kepenak Lah kok. pripun? Iya dicetakna lah. Niku Mas Imam makin niki WA kali kula. Pripun? Niki Bor lagi nderekna Mas Among ya iya nyong lagi kayak apa lagi nonton apa? lewat streaming Oh, lewat streaming. lagi pas dengan niki anu Mas Imam jenengan jebulannya melu pentas. Nggih. Immanuel. Malam ini Mas Iman Oh nggih. Immanuel itu orang paling terkenal loh. Tenane. Dia itu penyiar radio. Nggih. Madu MM. Nah, Wonten ing Ngendi? Gombong. Oh, gubung. Nggih nggih mboten niki kancane Mas Dalang. Oh. Kanca kentel. Alah, ora cuwer to. Ora saking kentele digudhek iki lho. Wis diunjuk. lah nggih Ayo. niki nunggone alang ujur kula niki Pak Dik. Nggih, Nggih niki alhamdulillah. alhamdulillah mah kasunyatanipun piyayi ngambal sak wiwaranipun menika sami tresna kali panjenengan. Amin. Ingkang amin, sami amin. rawuh menika was niku fan-fane jenengan. Niku kaya Imam Nur Hayat dirawuh. Amin. Nur Hayat. Niku nggih. Anu Amin. Putra Baris Nah. dirawuh. Kaki Kijo nggih rawuh saking Kutha Pundi? Winangun. Wah niku setia. Niku tiang tiga niku jan fan wayang. Tong pundi-pundi sampai Cilacap Purbalingga nonton. Leres. Nggih niku Putra Baris Imam Nur Hayat kali Mas Tarijo niku wah tong pundi bae nonton saking senenge ali wayang. Nganti wayang didol pe ditutup enak. Niku tiange niku wayang didol ditutup enak. Matur nuwun, Dan- matur nuwun. Dadi anu kaya apa kakak. Ikut jalan, Jo jo. Ake ake. Go go. bisa
putri kapya ayo akhir lan batine Nadyan sumpah ora bisa urip bebarengan sanadyan pepisahan tetep tresno lahir lah sukupane dong tak Dia. Melas lho ki engko piringe do pecah nek jangan yo kaya ora ngono panggunge kuwi. kuat Lah ning piringe kan ora kuat. ya ngoten paling berputar segane pancen nggih Mas anu Mas Imam sinjanane tresna lahir batin Nah, Mas bebasan iku dialang-alangi gunung dialang-alangi segara geni tetep dilumpati sinjane tresna Gere wae. lho iya Ana ceritane kuwi. lho niki Leres. katane pengantene Kakung Putri Oh. niki Sapa? Jajal. Dimas Indrayana Yuda Kusuma Nah, karo Mbak leres. Ria Agustiani. Nah. Wah, itu pacaran wis suwe. Cari Karena siapa? dia sama-sama cintanya, dia sabar. Sabar. Ora kaya kowe. Lah ngapa sih, Kowe Nyong? ketemu langsung dengkreng. Lu Wis. maksudnya kedengkreng dolan. Oh, tak kira-kira wong mergo le bosen yo tinggal minggat. Lah iya. nggih. Niki bot-bote ngedekaken sedulur lanang ya. Nggih. Matur nuwun pun disambung nyawane niki disambung. Nggih, nggih. Lho nyawane sinten? Nyawane sinten? Nyawane iman. Oh, nyawane Iman, ora Imin lho, Iman. Sampean pirsa napa mboten? Dos pundi? Sing dos aweh pundi? nyawan iku sinten jajal? Jajal. Sing aweh nyawa sinten? Jajal. Sinten jopi cara jenengan? Sinten? Nek Lho. nek cara jenengan sinten? Ah, sing aweh nyawan iku ipe apa keponakan. Lho, Kok iso? Lho Lah, aweh kok aweh saged? titik nyawa tik niki nyawa Nggih. nyawa lho aweh nyawa lho kan keponakan karo wane nyawa. oh, nyawa. Lah iya kan jena sing aweh nyawa. Bedes. Wah, Kanan- ngono. Kanan-kanane yo. Lho iya lho sing aweh nyawa itu keponakan kepada uwa nyawa. Oh, iya. Nyawa. Ya kudune ana jedane setitik ben pas. Lah. Nya. Wah, ngono. Lah kan padha bae nya. Lah nek nyawano tok ya ora lah beda. Ku wong wedok lho jengkelan. Wis. Jengkelan banget. Lah wong kok kaya ngono mbok dinek Ora. dikandani iki rasane nesu to. Ya ora apa-apa. Ayo sampluk maning nang nyong. Ngomong apa? Aja tegal-tegal dadi wong lanang kok kejem. Lho sapa sing kejem? Lah kowe Lho sapa? nyatane ora dibanting kaya Lah wong kowe ngeyel lancen kudune nek dadi wong itu ya sing sing ngeyel. manut. Ra. Ora niki anu Mas, ora tahu pengajian. Nggih. Wong ora tahu pengajian ki kaya kiye. Lah Ora ngapa? tahu midhangetaken Rama Kyai ngendi. Prege. Nah, Prege. Wong wedon kepengin nang swarga ki siji manut, Heeh. sedurunge wong lanang jaluk ditawani. Tawani apa, Ndeset? Loh, yo tetawani segalanya. Niku. Oh, umpamane Mas monggo agemanipun uculi badhe kulo kumbang. Des. Aku ya sok ngono kok. Lah iya, kaya ngono jare sapa wong ngulu ngomong moto-moto. Karangan mbok aja ngono to karo wong wedok kok sia-sia. Ora kaya ngono diajeng. Lah, Wong kakang ki tetep tresno karo kowe. apapun yang terjadi, Iya. Nah, niku. Dek Dimas. Mas, aku le wis kadung mengo lho jenengan kaya tok, kaya ngono. Lah wis aku wis tawa wis ngono lah kok kono kok muni lha tenan aku gelo to. Tawane ora ikhlas. Wis arep ngeboni lho aku ki.
Ya ora ikhlas, kudune ikhlas. Tinggal Lah, ngopi. Mong jalaran sampun menika. Niki Iya. Mbak Kusnul nyatane wong niki Tayub Wonosobo, Mas. Wah, Jan, matur nuwun. Lagune niki napa pawon niki? Ireng Nah, manis. Black Sweet. Nah, Oh, black sweet, black ireng, sweet niku manis. manis. Nah. Oh, berarti kamu ya termasuk anu tembelek Swiss. Ya? Kok blek? Lah kae mau Wes. kan apa, Mas? Mbok nek ngendikake sing Mau genah. sing apa ireng manis napa bahasa Inggrisnya? Black Black sweet. sweet. Lah aku apa? Tembelek Swiss. Apa kuwi? Lah niki kayak apa? Black. Oh, black. Nah. Black ireng, sweet itu manis. Ah. Jan. Sampun nggih. Nggih. Wah, naminipun Husnul. Niku nama ke Arab-Araban terus niku mendetipun saking kitab. Husnul Khotimah. Nah, nggih. Amin, amin. Mugi-mugi benjang menawi dipun nimbali. Kanthi Husnul Khotimah. Ampun riyen, ampun riyen. Boten niku namung tetembungan. Kula kelangan mangke. Nggih, wong pancen sinjane nama niku jaman seniki nggih, Mas. Niku biasane bro lair. Kadang-kadang wong tuane niku pas maca kitab meniku mendet saking nama kitab. Seorang ke Arab-Araban. Terus kadang-kadang terus nama sekarang itu mirip-mirip atau tiru-tiru wong luar negeri. Nah, contone, Lagi contone. benten kali zaman biyen. Nggih. Nek riyen pripun nek Zaman biyen itu tergantung kejadian waktu babaran. Umpamane lahir setupon, angger lanang jenengi Tupon. Wonten Pak Tupon? Lho, Pak Tupon niku. Lah wonten umpamane kok lahir musimnya musim bayem, Nah. jenengi Tuyem. Zaman biyen niku. nggih, cocok kula. Lah nggih. Asline niku senes tiang niki mriki tiru luar negeri ning sing luar negeri tiru mriki. Contone wonten. Contone Pak. napa? Contone. Maria. Maria. Niku asline basa Jawa. Asline. Umpamane Maria teng Inggris dadi Maria. Mariam, Maria. Nah, contone melih wonten. John. John. Teng mriki Jono. Jono. Asline niku nuru Jono. John. Nggih. Tapi jangan pirsa, Nggih, dos pundi? kenang apa kok di luar dinamain Maria? Napa niku? Cobi? Aslinya itu bocah mriyang nang kene jenengane si Tiah jenengane. Tiah. Lah Tiah niku dilala bareng kan mriyang ditakone Maria. Wis Maria. Lah jenenge Maria. Aslinya niku bekayu Tiah. Bedeh. Pancen nggih nama jaman biyen niku terjadi setelah kejadian waktu setupon jenenge Tupon, jenenge panen kerambil jenenge anu cikal. Niku Nah. zaman biyen nggih jenenge bayem ya Tuyem. Apa? Cocok kula, cocok. Umpamane panen apa? Panen jeruk ya jenenge tur iem. Liane jeruk pilih kena semangka, panangka, Pak. Apa? Sawo. Oh, Wonosobo juga ada sawo. Sawonya kayak apa? Niki Mas saestu-estu niki ningali dateng WA kula nggih nduwun saya mboten pamer niki. Niku sami WA Monggo. saking Kebumen, desane kula kan Adimulyo. Ha nggih. Desane Kecamatan Adimulyo, Desa Sugiwaras. Niki kanca-kanca sami streaming. Niki sami nonton live streaming lewat matur. Salinda Matur. 797.